prajurit Kesultanan Mataram, ayo aja enak tuminah jaga tumuk jaga ya. Kita bebarengan ya, kumpul anak gerbang gapura ya. Samping, Abbas, Jangkung, Wadeng, ayo aja nasi ketinggal kari ya. Mimi hajak wontin manajer Mimi ko hajantin dewe mesti sedaya sabinak seni sami mirengaken lampahan lan cariosan saking Candra Kirana dinten puniki kalau siang ada matahari sudah malam ganti rembulan jauh datang kemari bukan maksud cari lawan tapi cari persaudaraan. Sesepuh sareng bapak panitia kecil menangkan sing mirengaken sing hormati bapak tuan rumah sareng ibu tuan rumah sing hormati Agung ing pangapunten sabudaya kalepatan Kakang Sepuh. Banget ndadekaken kaget manren manah kula sedaya prajurit-prajurit Kesultanan Mataram. Lagi enak jaga jumaga mendadak rungu unen-unen bendek keraton cumengkung ampal kaping telu. Mempertelakaken sabdane wong dadi raja, dawuhe wong dadi ratu. Sigra kumpul anak ing tempat sing wis ditentuaken. Mangga enggal kagelar waca napa sing dados tujuan panjenengan Kakang Sepuh.
kumpul ngariung emak ngamur bayak setinggil pinatu rata dening kabeh prajurit Kesultanan Mataram nggih wis pada kumpul kabeh nggih sampun Kakang kadhiana patang glintir sesuai lawan tugas sing diban marang sampeyan kabeh rumasa yen sampeyan lagi dadi abdi negara. nggih leres Kakang Sepuh Lotong timbalan dawuh Kakang apa mulane sun gancang ngundang lan ngumpulaken kabeh priyagung lan prajurit Kesultanan Mataram nggih mesti ana sing bakal tak obrolaken isun karo sampeyan. mangga perihal napa di antaranipun Kakang jare wong pinter ngomong ngandika ora ana permasalahan kang bakal tuntas lamun boten dikupas secara tuntas lan jelas Kakang mangga Ya mungkin sampeyan waktu ieu ngrasakakeun ya keberadaan Mataram Dewa Sakya. Gusti kumalan ningalam lahirin kula ora sepikir karo anane peristiwa sing dumadi marang pemerintah Mataram. Anane penggarungan, penundungan sampai tekan Rajapati. nggih leres Kakang Sementara sing dadi pelaku biar keholaran ning Mataram durung bisa ketangkep ning sampean sing dadi aparat pemerintah. nggih memang leres Kakang seakan-akan kula digawe bingung bareng oknum sing boten bertanggung jawab lamun kula prediksi lamun kula hayati semenjak kepemimpinan Gusti Sultan Mas sering terjadi pembegalan, penodongan, perampokan, sampai-sampai pemerkosaan Kakang. Seakan rakyat digawe resah. Kula sing sebagai petugas dijaluk pertanggungjawaban Kakang. Setelah Mas Putra Sunan Mas ngancik dadi penguasa di Mataram Iku Kakang Sepuh. ya dipelajari Brono Blontongnya ya berarti jelas seolah-olah kayak anak wong sing ora setuju karo kepemimpinan Sunan Mas. yen kula ora sepikir ning segala lampahan Silya Sulan sesama yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul Toli lamun kita hayati anane kejadian
ning pengawat kidul sampean gedang nanging sing dadi pelaku wis ora ana nikah. Wonten Kakang Sepuh. Kejadian maning ning pengawat kulon Nggih, nggih. isun rahaken kabeh prajurit, ternyata sing dadi biang kejahatan ya wis langka. Niku lah Kakang Sepuh. Seolah-olah sing dadi pelaku perusuh ana ning Mataram wis weruh situasi kang ana ning Mataram. Niku leres pangandika panjenengan Kakang Sepuh. Lan malih sing dados sasaran, sing dados target kejadian kejahatan mau pejabat-pejabat Mataram sing parek kelawan Gusti Sunan Mas Kakang Sepuh. Iya. Iku Kakang. Termasuk wong-wong pilihannya Nggih, sing diincer ning pelaku mau ya. nggih. Ning kene lotong sing dadi bingung isunnya ning matane masyarakat dianggep sampeyan ki berpangku tangan. Nah, yang nggih Kakang. Masa bodoh karo anane kejadian ieu. Gusti Mama tuan rumah sareng mimi tuan rumah kedhe sing ngormati Kang Haji Anop sareng mimi Haja kedhe sampun lali. Ya kula ku bingung iya embu Kakang Sepuh. Lamun pejabat-pejabat Mataram sing sugih harta kelawan benda. Kejadian menimpa kula motore dicolong Kakang. Coba seakan-akan pelaku mau benci sengit kelawan Gusti Sunan Mas. Anggapannya kula ki wong-wong Sunan Mas Kakang. Iku sing mantak kula mengerti. Kunku gawe bingung karo sirato. Yaki Ya Kakang. termasuk kabeh prajurit Mataram. Ya. Nggih. Bisa nih sun ngumpulaken sampean kabeh. Ini ya. Ning tujuannya kita ki gawa kabar gembira. Bawa kabar gembira. Ya, Tentang apa itu Kakang? tentang perilaku kejahatan. Sing mau sira digawe bingung. Ya. Nggih. Ora bisa nangkep siapa sing dadi pelaku kejahatan di Mataram. Gigi. Ya syukur Kakang, syukur. Lamun pelaku kejahatan mau wis kecandak lan ketangkep Kakang. Petis manis palendrang banyune kacang bener pisan pengucap sesepuh pangkalan pari serangan papa panitiae kedim sim dijaluk sampurnali selawase Ya ternyata bener jari omongane sirato. Pripun ya Kakang Sepuh? Sing dadi pelaku kejahatan, sing menteror rakyat Mataram sekaligus gawe resah marang pemerintah, ternyata dudu wong sejen. Panjenengan kenal Kakang? Kenal lan paham. Paham. Sapa mendusane sing wani bertindak cendala, gawe honar, gawe resah, seakan-akan orang bisa menjaga keamanan Kakang. Kakang Banyak Wide sing lakukaken kejahatan ning Kesultanan Mataram. Gusti Banyak Wide. Ya, pantes yen sampean ora bisa nangkep. Karena Kakang Banyak Wide wis nguasai situasi Mataram. Ya wis paham Kakang.
anak kaitannya kelawan Gusti Sunan Mas. Ya, Yang masih rumpun, masih keluarga. ulane sing dadi ora ngertine isun yani kene. Kenapa Kakang Banyak Wide menteror pemerintah Mataram sawise Mataram dipimpin marang Mas Putra Sunan Mas. Anak tenden apa? Anak unsur apa? Berarti Kakang Sepuh, tindakan Gusti Banyak Wide iki satu kemungkinan boten nyalira atau napi ora dewekan Kakang. Sebab apa? Kemungkinan besar Kakang Banyak Wide bertindak cendala, gawe onar gawe resah, merongrong nama baik Gusti Sunan Mas. Berarti jelas keberadaan Kakang Banyak Wide ora seneng anane Gusti Sunan Mas dadi pemimpin Mataram. Hari monone kita beli ngerti ya. Nggih. Sakian Kakang Banyak Wide wis tak candak. Lagi disandra. Wis anak ning tangane prajurit. Tinggal diajukaken lawan Mas Putra Sunan Mas. Yang leres Kakang. Mulane isun gajang nemoni sira kabeh. Nggih. Tujuane bebarengan teka ngadep lawan Mas Putra Sunan Mas ya. Nggih. Nglaporaken apa sing kejadian mau. Memang bener Kakang. Segera dijaluk pertanggungjawabannya Kakang. Mangga. Barengan ya. Ajana singgingga karo isun. Nggih, mangga. Ger Putra Sunan Mas. Bala Marta ger. Ayo, prajurit Mataram. Dandana kang prayitna Jangcut kang taliwanda sami budal tetawuran Lamat awang-awang kadya sangin gunung nembus sukma waya sepi sepi yang pamrameng gawe sepi pamri rame ikan wong pangkalan pari nangkain si mirangak mesti minangka si mirangak Hari sebenarnya mah bibi unyit lu rasa tanda-tanya sing artose sampean nangit kena bibi unyit sing arep jam tatakan bibi unyit bareng digawa mendisi wong ayu Dewi Utari Sampai aja nganglu pegel ya. Apa mulane Dewi Utari sengaja gawa bibi oh kuning tapi sutra ninggalakan tempat panggonan. Dewi Utari ikut tentune ana maksud lawan tujuan. tujuan kang ados punapa unok lambene telorasi Jadi bibi unyet pengen waruta tujuannya Dewi Utari kono. Yong pripun mawon kakula mah pembantu ya pengen sumerep Bibi unyet
Runduke kembang kenang awangi. Oh. Bi, Dewi Utari iki jare dewek mah pengen bela bantu ingkang Mas Purbaya. Yen melaku nening ligi. Sing ananing gua Silaron tujuannya ya ikut andil senajana Dewi Utari iki wong wadon duweni keniatan pengen bela bantu. Ari sujare bibi unyit meno aja ngayang-ngayang wong wadonku sebab ning Mataram dinok aduh lagi ribut akeh penggarongan pemerkosaan Teka musab dada. penjegalan wis aja ngayang-ngayang wangsul mali be sareng bibi unyet Hari bibiku pribensi Musab dada ngapun pipi Kang Mas timbanget tresnane olah. Bi, dalem emangnya wong bela bantu iku kudune wong lanang bae konon wong wadon mah beli kena konon. Bi, ning zaman sekian malah kalanang laka wadon iku derajatnya pada bae Bi. mekoten mah Iya, sampean mah beli sekolah sih dah dibeli weru. nggih anak ya sing artos ya kata ingkang dados kuwu tiang istri wonten malih ingkang dados ibu camat wonten ya katalah mrikune mak dados sampeane maksa koten mboten saged di penggah nang bibi unyet Bibi Unyet, dalem priwen bae Dewi Utari tetep maksa garepan melu bela bantu ning Kakang Purbaya. ya wis syukur are mrikune mak upamine sampean maksa ya terserah are kula memantar ke pembantu Kula sing njaluk doane sampean bae supaya selamat. koten mana diganti mik supaya suarane enakan reng bureng Iya beli sih. ngantuk nang Mantaknya mas suaranya lagi kayak kene. aduh suaranya ya nak kayak kono Iya. Ada teh jagate udah nangin dadine watu keteka. nok Dewi Utari Kula Bibi. sederenge kula mangkat teng daerah Mataram senok kedah ngormati rumihin ngormati Mama Haji Nandar sareng istrine Mimi Haji Nandar keding Dadi Bibi Unya dia pengen istirahat konon. yang kita kata nok rakyat bibinya Iya kanggo ngormati bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. ayo Sapa anak kanarane, gue Kang? Mama Haji Nandar Oh bapak Haji Nandar sareng ibu Haji Sunenti ya. yang suka Iya. tanah nok Oh wong Sukadana. nggih Iya. Kanggo sing ananing Taiwan Noklim, kanggo Bunda Meli Cantika, kanggo Nok Neni sing duwe bagus anom, kanggo Bunda Rahma sing duwe Kairo. Iya, dipratak diperutuk bae ya Pi. ayo nang Ayo Kang, ngobor kodok bae sing aja dhuwur-dhuwur. Iya. Ya maklum Bi, kulana kurang fit. ya ayo sih kenapa-napa ayo nang Apa jiwa? Hah? ayo juara sawer siap Bandrengan watuk karo pileg di kawah. Kanggo ngormati bapak tuan rumah sareng ibu tuan rumah mangga. boten ketinggalan sareng Mama Sukanda Ning sor kersem kidul dalan
Pari nek Kanggo wong Pangkalan Pari. Asik. Kanggo majikan kangge Mama Haji Sukandar. Mama Haji Sunandar sareng Ibu Haji Sunanti. Goyang maning. Permisi ning mamang kejam lima cari mekaya padahal si tekan tukar orang dah ning warung Sunda. Kanggo Mama Haji Bapak tuan rumah sing nyemangit rapi di rumah kon ngiri belajar mati si dewek sing buangi duit ning alit lali tumpakane motor doyo ning batuk sentere nyato alusane ngobor kodok padahal si nyusur ning bubur medok. Kanggo Bapak Haji kanggo Mimi Haji Sunenti kanggo ngormati wong Pangkalan Pari. Kanggo Noklim Sinda Taiwan. Permisi sing ngomong kejam lima cari mekaya padahal si anak kentuk karo rangga ning warung Sunda. Menit rapi ning omah kon ngirit belajar medit padahal si dewek sing buangi duit Mama Haji Sunardi. Beli kamar mang-mang di sorker semkidul dalam alasane ngobrol kodok padahal si nyusur ning bubur medok. Pakane motor doyo ning batuk sentere nyato alasane ngobor kodok padahal si nyusur ning bubur medok. Alhamdulillah wis metu keringet ya Bi. Waduh no. Setelah Ngajak. ditembangi Iya bibi nyetkus kaya wong adus bae keringet. berarti sehat
Kayak ngesek. Waras lah kari warasnya baik. Ya Allah. Iya, alhamdulillah. Batingnya anak Mama Haji beli mriki. Kaduan dalane dengan bi. Koten ya. Iya, toli lagi sibuk waya mene Nggih, mah. nrimani tamu nih nggak. Iya, waya mene mah lagi sibuk-sibuk ke. Jare bapak tuan rumah yang kemaning jebengi maning Koten jadi. ya. Nok Nun, mene. apa sih bi? Jadi senoke pengen maksani Mataram konon. Iya, Aja sidak. apa sih? Ih, ana rezeki. Rezeki. Nggih, Rezeki anak sing ngupai duit. boten. Oh, arepan disorog mangan. Ora. Ari kun? Toba. Bi, mene ka bi. Pripun sih? Ya Allah. Dewi Utari marin delengakan wong lanang ganteng kok si gemeter ya. Gemeter. Kok si gemeter kabeh. Bak kesampeane gemeter. Pripun lamun digantos bibi unyet mawon. Memang bener Gusti Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken makhluke ana sing bagus tentune ana sing blesak. Ana wong tua wadone blesak, anake ya bagus akeh. Sebalike ana anake sing blesak, wong tua wadone sing ayu ya akeh. Sekian emboke sing ora bagus, anake sing bagus. Bener-bener keaijaban. Ya Allah. Sampean kok gila-gila temen. Moyo kok secepelolok bae. Sing blesak ku sinten kudu Mas? Ya lamun sing nyewot ya kuwen sing rasa. Ah. Ya kula menyewot ora, nafsu ki beli mengkel. Nganu sampeyan kudu. Yang nggih ngerti kulane wong wis tua. Sampeyan ibune kan? Hah? Ibune kan? Ih, sampeane aja lo ngomong kayak konon. Bahkan ikun ku bujangnya kula. Bujang? Nggih. Bujangnya sampeyan? Yang nggih bujangnya ku kula. Ya Allah, wayang dunyane sampeyan Ah, kula. ya dunyane ting berharap kula mah. Kayak Mama Haji Anom. Kayak Mama Haji Handar ka uwe Ya, tingkat tuan rumah. selipi akeh. Darani. Apa bi? Wis dijelasakan tapi. Hah? Wis dijelasakan. Ya sampean kusun bujangnya kula. Nggih mboten. Coba mene sampeyan. Pripun? Jadi bujangnya sampeyan. Nggih, nikan ka bujangnya ku kula. Iya. Merep. Oli kenalan karo sampeyan itu. Ya angsal mangsa nggih mboten angsal. Oli Ya oli. saparan. Kula. Iya. Awale mawon ya. Oh, tadi anak awal, anak akhir. Awal mboten akhir. Oh iya. Oh, Oh, oh. Ucrit, Sanes sutrit. unyil. Duduk Ari kuwen uku pripun niku? unyet. Kula mah isin ngomongnya biasa ngomong sing arane. mau. Arane unyet. Unyet Ari ning dhuwure mah pripun? kayane kedeleng iki wan dan wano ya. Ah, ya wong wadon gini Mas. Tapi ari ndeleng mengesor. Kayane ki delamakane iki misah-misah ngono. Kaya wong lanang. Mas, aja pripin. Ceritane iku ora kula ka. Dugi teng mriki ka masih enjing. Jero to ora sing mobil kejare Iya. bocah kene. Iya. Alah jiku wong donat. Endi sunah wong dagang donat? Beda dudu ngare wong dagang donat ngarani sampean ya. Ari ngarani kula susun pripun? Mang dhuwure wadon je mang sore sunat. Oh, Dados kula ku tekimput mawon isin. langana sing jaluk ya. Punten kah? Iya. Sampeane pengen kenalan kah? Ya lamun dioli ining sampeyan ya pengen isun. Tapi wonten jarake. Oh, jaga jarak Jaga jarak Iya. 1 meter. 1 meter. Oli kenalan. Ya wis ora mantak jadi apa? Persyaratan lumrah anggone isun. Boten. Ya. Nah, Kula bibi. pengen kenalan je. Oh, pengen kenalan. Nggih. Duh,
Ari diajak kenalan karo wong ganteng Pripun? terus gemeter bae Bi. Anu muni, anu bokonge blak-blak. Iya kok si dut. Oh, Ya nun, dah Bi. teh wong nembe kenal karo wong lanang mah. Ada Nos teh mana ya? nos. Nos kenalan nos. Kulane marek Bi. Ya nggih marek terusan ketandaan ora. Mungkin kulane badhe tumbas es krim sakedap. Kok dikit. Oh, mbong bae ditinggal. Nyi Ajeng Kula Karang Kendal kaline wulu. Iya ningan. Ajar kenal mumpung ketemu. Sapa jenenge? Kula sing arane Dewi Utari. Dewi Utari, Ari sampean Isun Suryalaga. mendikana. Bi. Dih, gampang pisan ngilange. Nen. Ben Isin barangnya begunung. Bi, Pripun? wonge ganteng je Bi. Arane sapa kono? Hai sampe Masa ada dereng arane- tanglet dah. Masa arane kuwen Sinten dia? suruh je. Pinggir kula sing nangkoni. Mas, Kula punten nggih asmane sampean niku. Suryalaga. Oh, nok Suryalaga. Oh, Suryalaga. Pripun? Rada budek dah. Ya. Ayo. Anu sing kenang penyakit wau dalu. Sampean ngomongnya lembut-lembut. Suryalaga. Mangga upami pada kenalan mangga. Duh Bi. Pripun malih? Endane wong kaya konon ku adon-adone apa kuno Bi. Adon-adone. Kosi wong ganteng temen mulus ceplus kuning kosi biar. Kayak jangan nempel kumut-kumut. Oh, sampean mangger mawon. Apa date ta ya? Wong ora ilok metu sing panggonan waya metu deleng wong lanang sing kaya kon toba. Ya date wong nembe kenal mah. Mono ngobrol. Pengen kaya konon ta bibiku. Hah? Pada Iya, sami mawon kula geula mesin nem. ya wis kulane Laris. ditinggal dhewe kan konon Bi. Yang nggih kulane kateng rika. Aja ado-ado ya. Tenganda pesor pelem. Bokatan ditakaliku mending undang-undangan Pak. Aja watir bibugit bagian wadon. Ya. Ya percaya. Mas tak tinggal rumikinnya Mas. Iya. Ya upame sampean pengen nginung tinggal ngebel mawon bibiungnya. Oh. Napa nginungnya tak sediakaken. Iya. Ya. Bi. Matur kesuwun ya, Bi. Nggih, sami-sami. Nyi Ajeng Suryalaga Tambu Sapandurat. Setelah anyawang seliramu ananing sepinggire wana. Tentune ana tujuan. Apa sing dadi tujuan sampean? Kang Mas. Isun. Dewi Utari sengaja ninggalakan tempat panggonan petune anak tujuannya pengen bela bantu saat ningkang Mas Surabaya. Oh, dadi seliramu iki bagian sipate wadon pengen bela bantu ananing Raden Purbaya. Saat saiki Nyi Ajeng lamun oleh dicegah lumakune sampeyan marang Suryalaga aja meng Mataram, sebab ning Mataram iku lagi ana krisis multidimensi, yaiku anane kejoliman kakang ipar isun kakang Mas Sunan Mas. Yen mungguhe mengkonon priwen lamun bareng-bareng karo Suryalaga nuju ananing Gua Silarong, sebab ning kono adine isunku sebenarnya mah Purbaya kah. Jadi Rama Pangeran Puguriku duwe anak telu Nyi Ajeng. Sing pertama yaiku Yunda Impun, sing wis kejejer pasang kelawan Kanda Sunan Mas. Sing nomor loro ya Isun Suryalaga, sing nomor telu iku Raden Purbaya. Kodingin bokat ake wong. Soale yen lagi anane pemberontakan sing dipimpin marang adine Isun yaiku Purbaya. Nah ning kono lamun bener-bener estu garep bela bantu mungguhe sliramu nuruta ning Suryalaga priwen. Kang Mas. Iya. Yen ugana mengkonon ya wis. Kula nurut ning sampean. Nurut. Iya. Yakin aja sampai krungu ning wong sejene, sebab yen rahasiane Isun Suryalaga kelawan adine Isun Purbaya. Percaya. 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 Mas, Nun.
niki wonten titipan omong Diwaca dingin. baca Sampeyan ning kene bae. bisa jawatir Konon. ongkep iki kulane dia aku sing tanah Iya. Hah? Ya wis dibaca dingin, ya Jan. Iya. Anak atensi lagune Bandar Gincu. Iya. Kanggo Mamai Alip sing lagi solot ning timbangan beras. Terus disebut KB. Dibaca ya. Iya. Kanggo wong kan spesialnya Mimi Alip terus aja dipegot. Sayang kayak kenen ya. Yen masih seluruh sing aman bae Kang Mas. Ayo Lintang Raina. ayo nak Disebut maningnya jeng. Kanggo Mama Haji Anom sing dari tuan rumah. Mimi Alip. Kanggo Mamai Nadia. Kanggo Mimi Alip sing lagi ana ning timbangan beras. Iya. Kanggo tuan rumah mangga dihaturi nanjak mendur panggung Chandra Kirana. Berasa bisa Iya. rong taunmu ngambungi gambar memang salah kula bonggan sapa di iya Kanggo Mama Haji Anom sing paling eman lan saya. kanggo Mimi Alip Cek. Sing sabar sayang, penantian iku ujian, bokat bae mengko kita nemu kanugrahan. Ulane watin likuan nahan godaan Kakang percaya senok pasti setia. kula newatir sampeane beli setia Kang Mas. Tetep Surya Laga bakal megang janjine. Apa sing diomong naning seliramu iku duduk anane. Surya Laga tetep janji mengseliramu bakal menjaga apa sing ana ning atine seliramu nyajeng. Iya Kakang, isun percaya. Aduh lintang kemukus waran lintang raina sampeakeun salam kula kanggo bapane bocah. Salame kanggo Mama Haji Anom tuan rumah dewek. Bapak Haji Anom, Mama Haji Anom sing paling eman lan saya. Mimi Alip, Iya. dalannya kadoan muter-muter ini kan. Senajan beda negara, tapi mandeng langit pada tulung aja ngingkari lan bareng jaga ati lan bareng jaga ati. Ayo kan, Sing sabar sayang, penantian Mimi iku Alip, ujian, bokat bae mengko kita nemu kanugrahan.
kaget. Aduh lintang kemukus. Wah. Ayo bar digoyang. Lintang raina. Mimi sayang. Mene aja ngumpul mene. Nah, Mimi asik. Siapa Jem? Mimiku terus. Mimiku Ibu kuwu en. Ibu kuwu en. Ibu kuwu Disawer, en. disawer, disawer. Ibu kuwu en. Mimiku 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 Ibu kuwu en. Mene disawer dingin. Mimiku Nah. Senajan beda negara, tapi mandeng langit pada tulung aja ingkari lan bareng jaga adi, bareng jaga adi. Sing sabar sayang penantian itu ujian obat baik mengko kita nemukan gerahan mimiku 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 Disawer mani. Aku mimi kubu. Mimi kubu. Mimi kubu. Mimi kubu. Mimi kubu. Mimi kubu. Matur kesuwun mimi kubu. mimiku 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 Sawer sama jenang. Anak Kodri. Anak Kodri. Anak Kodri. Anak Kodri. Anak Kodri. Awit kan anak Kodri. Sapa mimiku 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 senajan beda negara tapi mandeng langit pada tulung aja ngingkari lan bareng jaga ati Goyang mana? mimiku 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 wong bodas wong bodas wong bodas ayo Mi ayo Mimi Alvin Mimi Alvin Mimi Alvin Mimi Alvin Disawer maning. senajan beda negara tapi mandeng langit pada tulung aja ingkari lan bareng jaga ati lan bareng jaga ati Bagi nasa-nasa. Tok nak abe. Nok bela Nok nok bela bela. Mangsa. Aja melang brobot. Pripun. Nyuwun selagu malih koten. Lagune napa Ibu Kuwu? Partiyem. masih ana ning guri Mungkin tong pokor ke masih patah ah dia masih mesti. ana telu maning ana wartiem ana warmi Wis ana ana. warjo Mangga upamine sampean pada kesateng Metara mangga sesarengan sampean selesai pada pundi sih Mas. Surya Laga arep nusul adine isun yaiku Purbaya bi. Soale ning kono Raden Purbaya
lagi menghimpun kanggo pemuda Boten. khususnya apa maningkin ana wanodya sing pengen bela bantu mulane semono aja tumerap anane ning Mataram. Ayo bareng-bareng Surya Lagak lawan sampean wong loro nyincangi isun kanggo nuju ananing Gua Silarong. Ya wis kabar anak ayo Ayo, sarang-sarang. Ayo. Kang Mas. Ayo, Mas. videonya.